Sinuwun Prabu Siaji Jayabaya ingkang supaya jaga-jaga aja nganti mamenang kasembya ing aradan. Mula kepiye siaganing kabeh para prajurit ing mamenang. Sedaya prajurit sampun siap siaga manunggal dadi sawiji. Mbok bilih wonten kawungan ingkang badhe ngecak perang. Kula ingkang badhe nataki wonten bangunan. Bagus. Yen kaya mangkono prajurit tetelo sliramu kabeh ora nate liwa ing janji lan sumpah. Dok nalika semono kowe kabeh kawisudana ing sakisering gapura. Sineksenan sagunging ngayapa sentana. Nggonmu bakal ngrungkepi bumi aji ana ing Mamenang. Mula saka kuwi mbok menawi sena saweneng prajurit kang durung ngerti yen ari kalengganike entuk dawuh ngersa dalem Sinuwun Prabu Siaji Jayabaya bakal ndak budhalake. Bakal ndak kowe tengono bapa kinarya kangge budhalake. Protantama. Siaga mangarsa ngesti sanjata lumaksana makita tandya. Tandya! Ayo, padha dijalake.
parangga saka mamenang Arya Saksara. Arya Sangsara oneng Prajawanan. Iya. Kosok baline Dewalika Ardawalika saka Gunung Arga. saka ing Gunung Arga. Ardawalika apa sediamu munggah ana ing tapel watesing mamenang ing kamangka wujud ira beda lan wujuding para nayaka praja ana ing mamenang. Arya Sangsara tapes tanpa tilas. Arah imo-iman toko sing nalika semono Baspi lawan darah pangkuatan yo darah Barata Pandhawa sing saiki wis purun ana ing Prajawanan. Ki Arya Sangsara kakaku ning papan kene bakal dituwuh yang buyut Nirbita kawaca kang nalika semono wis dintekke lawan darah Barata Pandhawa. Dadi tekamu amung kepengin gawe kisruh ana ing mamenang. Ora. Ardawalika Oh, Jumbolan dawuh sinuwun Prabu Sri Aji Jayabaya ing supaya aku jaga-jaga aja nganti mamenang tuh perang kang luwih gedhe. Mula yen kowe kena ndak elingake prayogan cabarke aja nganti kok bacoke bakal mlebu ana ing aku mamenang. bakal bali ana ing Gunung Arga nanging yen wis nyanting sirahe wong pamenang siji. Yen ngono kapeksa ing papan kene aku.
Aja
cuwilang tong, cuwilang sen, pikat suan, kalang sesat. Alfa Maret. Biasanya Biasanya apa? mantra tabruk. Padi piye? Selamat. Family seneng. Lanjut. Ayo ah. Hitung isik. Hitung isik. Ayo nang ndi? Ora mudeng. Hitungi. Leno ben ora mudeng nek hitungi. Tua, bangka. Hitung piye? Tua bangka.